Walaupun ana wong lanang sedina nyambut gawe hasilnya mung entuk 80.000. Tulung Bu, sing wedok sing sabar dhisik. Nyambut gawe zaman saniki susah. Persaingan ekonomi ketat, taruhane nyawa. Hari ini yang ibu-ibu memaksakan uripe kepingin kaya tangga tanggane, tulung dipangkas nafsu ingkang sing boten perlu. Karena nyambut gawe saestu angene luar biasa. Maka saumpama wong lanang kerja dadi kuli sedina bayarane 100.000, tapi niate golek nafkah cari maisha, walaupun 100.000 sedina tetep iso nyukupi kebutuhan keluarga. Tapi nek ana wong wedok ora puas dengan kinerja suaminya, merasa enggak becus sing lanang nyambut gawe, dan istri niate ingin menafkahi suami walaupun gajinya lebih besar ketimbang suaminya, tetap ora iso nyukupi kebutuhan keluarga. Karena sifatnya istri dinafkahi bukan menafkahi.